Dolanku, Bros. Yuk, siap. Yuk lanjut perjalanan. Ning Bledug ku ana menarane lho, awake dhewe iso ndelok pemandangan.
dadiku. Ini Jembar Padang. Dolan-dolan perainan. Audio Jungle. Nah, iki ana sing jualan buku legenda terjadinya Bletoku. Nah, di buku ini ada sejarahnya, menceritakan semuanya. Jadi yang mau main ke sini jangan lupa beli buku ini ya, biar tahu ceritanya wisata Bletoku. Nang Bletoku iki delok arene iki. Sing dadi dia iki. Kita coba guys, rasanya air itu apa sih gelem mbak ini? Kenapa guys? Dibelet guys, cepat apa? Sendalnya kepetel guys. Dan jangan lupa sing saka Ados, Semarang, Surabaya, Malang, Pati, Demak, Rembang, Kudus, Jogja, Solo, Magelang, Wonosobo, Jakarta, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, saka ndi wae dolan Purwodadi, aja lali yo mampir Wirasari. Dolan ning Bletoku.